betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini. Falam yukhrijhu bil maksiyati anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat. Orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status dia memusuhi Allah dan maksiat itu gawan kita dhaif. Misalnya ngene, kowe ora cawe itu iku eling terus nganti 2 jam. Bareng Allahu Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti lu seneng cawe itu timbang Allah. Wong ambek Allah ra eling mbek cawe itu. Ora iso ngono, kowe seneng cawe itu gawan nafsu yen gak bakat wali. Akhirnya eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok ilingi kowe yo ora keren diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajeno, kula baleni malih. Sama siapa takbirnya di Ihya di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhrijhu bil maksiyah anil mahabbah. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena apa maksiat. Karena maksiat itu gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan macam. Misalnya kayak ada anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus ana wong muni ngene, dadi yo katut rondo lali anak bojo, ora lali ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Wong nyatane duwe jadi bagi jatah anak yo ono jatahe. Cuma wong sing gedeng darani kowe iku lali anak. Ora lali mulai ditakoki jenenge anak yo jek roh. Kelas pirone yo jek. Cara ditakoki, lha kok ora mbok rabi wae, sungkan anakku lho jek ora ora. Ije, tapi ora iso lali rondo iku luwih anyar misalnya. Yus ngono iku, selama ini kamu kan ya begitu. Saiki ngene aku takok. Kowe nyebut dhuwit mbek Allah sedina akeh ndi ae. Akeh dhuwit. Kerja ya demi dhuwit, ngamuk bojo ya demi dhuwit. Bariku mbok tabung ning bank ono, ning plisiran lemari ono, ning ketu ono. Hormate dhuwit di mana-mana ada yo eling, ning ketu yo eling, seneng lemari yo eling. Bareng dhuwur pas pergi, lali aku, boleh wis mentek waktu dhuwur. Terus kowe tasib, wah berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti itu. Apa iku wis persona kita iku dhaif, napa kita niku dhaif. Sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi bukan berarti kita ada cinta Allah dan jadi wong mabuk, kunane kuno wong melani kiai ora oleh gedeng preman teman-teman. Kadang yo ono wong preman, tapi ra iso mungkiri seneng kiai. Lan cara kula ora masalah ono ora salat nekani konser sholawatan cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas sholawatan seneng. Nek menawa awal untuk hidayat. Nek ki fikih komentar apa gunane nekani sholawatan tapi ra salat. Lah nek dene ra tau nekani sholawatan ra salat terus jalur hidayate kon diye nak menawa ana siji loro sholawat sing ditampa dadekno sebab napa? Hidayat. Salam kok komentar. Ora melok dadi pangeran kok geger. Jadi kalau baleni malih, melane teng mriki, angger kitab ahli sunnah wal jamaah sing asli, ku angger ono ayate pangeran dawuh fasaku mesti bil kufri wa takdzibi. Dadi dosa fasik sing sebab kekafiran lan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Nek fasik-fasik koyo kowe iku ora ahli neraka, mok liwat kecemplung, tapi ora nganti penduduk asli no. KTP-mu tetep swarga. Biar kayak putune Nabi Adam, mbahmu iku ning swarga. Mbun neraka iku berarti ora marisi mbahmu. Mbahmu iku ahli napa? Swarga. Dieling-eling kan iki kan wa amal ladina fasaku fama wa humun nar. Iku fasaku piye sing ahli neraka? Sing bil kufri wa takdzibi. Niki eling-eling, penting kula aturno. Mulane mak isu nate zina. Bareng dihukum Kanjeng Nabi di rajam jari sahabat-sahabat Ma'is iku dosa kok gedene ngono. Nabi duka umpama tobaté Ma'is ditimbang mek tobaté wong sak donya iku cek dhuwur tobaté napa Ma'is. Mergo ndekne mengesahkan nyawanya hilang demi tathir disucikan liwat rajam. Tapi Nabi tidak pernah mengatakan dia kafir. Iku nunjukno nak ndekne cek mukmin. Umpama ndekne kafir, Nabi tidak berani merajam karena Nabi hanya menghukumi pada umatnya sendiri yaitu tiang napa Islam. Tapi wong-wong Khawarij itu kecangkeman, angger dosa kafir, angger dosa kafir. Mulane masyhur ono wong Khawarij ketemu wong alim. Wong alime tahlilan biasa ning kuburan. Kamu kafir. Yo kafir ya. Nang wae salat. Ayo salat.
Salat kafir, salat biarang. Akhirnya, ya salat kowe aja salat. Salat itu wajib wong mukmin, aku kafir bukan salat. Akhirnya mikir Khawarij, iya ya. Itu wong Khawarij itu saking goblok. Wong darani wong ku kafir, tetap dikon. Mana ada orang kafir wajib salat. Aneh ta orang Khawarij itu. Aku goblok mau. Kenapa goblok? Mergo khusuk. Mulane khusuk nyen kasus ning dunia ilmu khusuk ku kasus. Kok ora tau mikir bagaimana informasi ku setuju. Jadi kayak kalau baleni malih, sama nak ngaku ahli sunnah, ciri khasnya nopo, mboten ngafirno wong sebab nglakoni dosa gede. Kenapa demikian? Ini rungono tenan, awas kena salah. Kenapa demikian? Karena Allah itu zat yang kebenarannya itu absolut. Al-haq dzalika bi anna Allaha huwal haqq. Kebenarannya absolut, ciri khasnya adalah kebenaran yang tidak rubah oleh penggemarnya, oleh followernya, oleh koilnya, oleh siapa saja. Karena kebenaran absolut itu berdiri sendiri. Taman saya kita bedai. Kalau bolak-balik ngaji, nak kelali ya kebangetan. Siji tambah siji ku loro itu absolut. Rektor Al-Azhar yo muni loro, lonte sing doli yo muni loro. Paham nggih? Ojo kok pepeh ngene. Aku rektor Al-Azhar. Lonte takok isi. Lonte, siji tambah siji piro? Loro. Terus rektor Al-Azhar muni 5. Bener kembar ambek lonte. Ora iso. Kebenaran absolut itu lonte yo muni loro, koruptor yo muni loro. Sing kena OTT KPK yo muni. Terus sing ngaji tafsir jalane yo muni loro. Musuhmu tanggamu sing mbok giyetingi yo muni loro. Karena kebenaran absolut. Lah saiki Allah dadi pangeran kebenaran absolut ta ora? Absolut. Sing Islam soleh yo muni pangerane Allah, sing Islam fasik yo muni pangerane. Walaki maknane hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah senajan tau zina tau maling jawab Nabi wa in zana wa in sarqa. Mergo wong Islam cek sing zina ya darani Allah pangeran, sing maling darani Allah pangeran. Sing soleh ya darani. Mergo Allah pangeran kebenaran absolut. Koyok loro tambah loro papat. Rektor Al-Azhar muni papat, lonte yo muni. Mulane Khawarij itu ra iso ngaji, wong kebenaran absolut kok berdasar komentare wong ra iso. Allah tetep pangeran, ora iso dibatalno. Sehingga sing oleh ngakoni Allah pangeran ya siapa saja. Saiki sing oleh ngakoni srengenge padang. Misalnya ono lonte petakoki utawa copet. Dik srengenge padang terus kowe bae ngalim ben beda mek lonte. Peteng. Yo ngalim sarap. Lha iku sing disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Barang hak wis nyata lan barang batil ora bakal teko. Mergo barang batil ora ana loro tambah loro 15 ora bakal ana. Pangeran liyane Allah ya ora bakal ana. Mulane eksistensi Allah ora butuh pembenaran siapapun. Dan siapapun dibenarkan saat ngomong tentang Allah benar meskipun itu lonte, rektor, pejabat, koruptor sama saja. Semuanya ngomong kebenaran absolut. Sehingga kalau begitu orang zina, orang maling, orang koruptor ya sah muni la ilaha illallah. Maksudnya Nabi wa in zana wa in saraq. Orang kok Islam pernah menghalalkan zina itu ndak. Bocah kok memahami hadis ngono goblok ora barbar. Orang ngono. Maksudnya orang kok konteks Islam pernah menghalalkan zina itu ndak. Kebenaran absolut itu sing ngomong ra kudu wong soleh, siapapun boleh. Ngomong kayak siji tambah siji loro. Presiden yang muni loro, menteri muni loro. Bandar narkoba yang muni loro. Nah saiki Allah sitok, Allah la ilaha illallah kebenaran apa absolut. Eling-eling. Mulane disebut barang batil itu cara Allah seperti qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Barang hak nak wis teko, barang batil ora bakal muncul. Barang batil barang sing ora ana hakikate. Mulane ketika Kanjeng Nabi damel perjanjian Hudaybiyah niku Nabi perjanjiane mbek Suhail bin Amr sebuti min Muhammad Rasulillah. Dari Suhail, ojo tulis Rasulullah li-ali. Ngaku ora ngakoni nek dene Rasul. Nek aku ngakoni dene Rasul ora bakal tak perangi, tak hormati, tak cucung. Ngaku cara aku Muhammad gak Rasul, tulis Muhammad bin Abdullah. Iku karuan Muhammad bin Abdullah. Jadi Kanjeng Nabi kode Sayyidina Ali hapus. Ndak ya Rasulullah, saya ndak akan menghapus tulisan Muhammad Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi enteng. Mbok hapus ra mbok hapus aku tetap Rasulullah. Gak ono gunane tulisan itu. Paham ya? Akhirnya dihapus. Aku itu tetap Rasulullah. Senajan tuh tulisan aku Rasulullah itu dihapus. Nah ini
ini karena kebenaran absolut. Kebenaran absolut coba omongno cek ora iku enteng wae. Mulane kena dadi wong saleh iku sing independen. Alamate wong saleh bahagia mbek Allah. Cek wong liya komentar elek cek ora nek saleh tenan ya nyaman mbek Allah. Wong saleh bahagia ning ngenteni apa kata mereka. Bareng dikomentari elek susah aku. Oh saleh amatir. Saleh sing cek latihan ngono. Paham ya? Ini penting kalau utara. Jadi dosa gede ini dosa itu ngafiri Allah lan mendustakan kebenaran Allah dan Rasul. Lah ana wong ngombe arak yakin arak iku haram, ya ora kafir. Lah nek yakin arak iku halal lagi kafir. Mergo dekne mengubah hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing dadi kafir mustahilul haram bil isma, ngalalo barang haram sing harame ijma. Dadi ana wong zina kok zina ku yakin halal kafir. Tapi nek ijek yakin dosa gede mau fasik. Iku ana aturane ning gone napa madzhab napa ahli sunnah napa wal jamaah. Ini penting kula atur nomor sakniki wadah kelompok sing disebut khawarij zaman Nabi disebut khawarij darani angger wong mukmin dosa gede berarti dadi napa kafir. Berarti sak dunya iku kafir kabeh. Mergo ora ana wong ora tau dosa napa gede. Ngondoki subuh nganti srengenge metu dosa gede. Nak kodok zuhur kan dosane gede ngenteni entek wektu napa asar. Mergo zuhur asar wektu sing kena dijamak, paham nggih? Kodok maghrib dinteni entek wektu napa isya. Mergo maghrib isya kena napa dijamak. Tapi nak kodok subuh gersrengenge metu wis. Niku oleh dipateni nek cara fikih. Tapi ra yo entek pondok-pondok. Wong sing tukang kodok iku santri. Entek pondok-pondok iya to. Wong seminggu do kodok ping 2 ping 3. Orang kok setahun pisan. Kowe kok tak mira kan dhisik mondok, rai kowe. Sakit kok lali. Iki nek cara fikih salah jarai. Ya entek umat Islam kok. Mulane khawarij iku mazhab jare Kanjeng Nabi elek-eleke kaumku iku khawarij, syarrul khalqi wal khaliqah. Ambek wong kafir wae elek wong khawarij. Mergo wong kafir nak perang mbek wong Islam dawuh Imam Nawawi cek muni kowe perang mbek sapa mbek wong Islam. Donald Trump mau perang mbek Indonesia iku muni perang mbek wong Islam. Wong khawarij nak perang mbek kowe muni darani perang mbek wong kafir. Wong kafir nak perang mbek kita cek darani kita iku Islam. Wong khawarij nak perang mbek wong Islam darani perang mbek wong kafir. Ane abot-abote cobane Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Yang disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru min hujahilun mutanasiku. Jadi gede-gedene kerusakan wong alim sing fasik, tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli ibadah. Mereka mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman fatwa. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Ya terus rasa ku piye wong nyatane saiki gubernur wedok misalnya. Rasa wis terjadi kersane pangeran wis ben. Lah soal kowe ora nurut sing wajib nurut ku sapa kowe salat yo ora dipimpin wong wedok ya lha opo pikir nemen-nemen. Ben wis nglakoni donya, bingung wis donya. Nggone bingung napa? Ngeten lho carane mikir khawarij tak warai iki nek dadi khawarij. Kowe kan wis iso kan dadi utek khawarij. Khawarij itu carane mikir ngene. Mulane kok jogeman iki. Kados LSM sing ora tau ngaji, ora rapati tau salat iku coba. Khawarij itu carane mikir ngene. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu gak dikasih. Umar ya gak dikasih, Ali gak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisan, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu. Itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih wedhus, itu Ma'benal Jabalain. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Neng Mekah kan ada 2 gunung kecil. Itu wedhus antarane neng kandang itu diputeri apa? Gunung itu spek cung. Singkat cerita ada wong Khawarij. Niku salat terus. Padha ayo ngecap. Ayo jogo ngecap wong liya. Padha ayo ngecap. Ya jenggoten. Tapi bukan berarti jenggoten elek ya ora, tapi nek sing terlalu bangga iku wong Khawarij iku ya jenggoten. Balik cobaan ke sunah Rasul, tapi kalau terlalu bangga sing cobaan ora Kanjeng Nabi tok. Musuhe yo. Cobaan. Mulane ibadah biasa enak meyakini coba sunat ya cobaan, meyakini jenggot sunat ya sunat.
Ya jenggoten ae, tapi ora usah kecangkeman. Mergo ora iku wong ra saleh sing jenggoten ya akeh. Tugale nganggo cadar, nganggo jilbab ya bangga mergo perintah Allah. Tapi ora usah bangga wong nakal jilbaban ya. Ya biasa wae ibadah sing ikhlas. Ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah apa ape? Tapi ibadah wae ora usah go alasan nyerang wong liya. Aneh wong-wong zaman akhir. Jumatan arang-arange bareng nganggo minyak terus sing ra minyakan. Ora oleh moro masjid ora minyakan. Lha kowe minyakan lagi pirang dino. Nak minyakan wae. Dadi boyo dilatih to nek ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarij tadi sholat terus. Bareng krungono pembagian ndak adil protes. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad. Ya Muhammad ikdil. Muhammad kowe kudu adil. Orang yang sudah lama Islam ndak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahya qismatun urida biha wajhu. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Khawarij kaya LSM kaya kue barang itu. Nak se-Islami suwi kudu untuk akeh, nak Islami anyar kudu untuk sithik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak. Yang amal soleh barusan harus dapat sedih. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman apa-apa sithik. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mau sok pangerannya percaya aku, kowe ora percaya aku. Masih enteng jawabannya Nabi. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian, tapi dia tidak senang. Nabi digugat itu tidak senang. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ngene loh, wong-wong sing Islame suwi, iku senenge Islam mergo Islam, tidak karena harta. Sehingga rata kei duit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam tuh ata'alafuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia seneng Islam. Sebab itu zakat diantara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru. Butuh di mu'allafati apa? Qulubuhum. Ini logika nubuah. Jadi kayak aku mesti nak di duit, aku kayak Mustafa ora penting. Kan Islamnya wis suwi ngaji niku, mestine ikhlas. Dene kok orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam Ngon rungokno tenan nak sampean kepengin mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong iku menerima penjelasan Nabi gak mau terus ngeloyor metu, gak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah. Ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi terus Nabi komentar tadi masyhur ini. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum. Yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ramiyah. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual, terus senengane ngafir-ngafir umatku. Lah itu diantara sifatnya itu gini, yuqatiluna ahlal Islam, wala yuqatiluna ahlal awthan. Tidak ngerasani wong Muslim senengnya ra karuan, jangan ngerasani pendeta, wong kafir rapati seneng. Coba orang-orang fasik itu jangan ngerasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani nabe kiai. Rasani leo kakuan kok ngono. Lain Mbah Mun nak sering cerita, wong Islam kok aneh. Ono kiai di mobil loro jari kedonyan. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Ayo dosa Cina padha-padha utusane kiai. Lah iku ketok nak kita iku difadlen kiai di mobil loro dirasani tanggane, kiai kok kedonyan. Cina di bis 10 ora di. Padahal dia pengurus masjid. Lakuan kok ngono. Jadi tapi wong ngene ora tau mikir. Dia pengurus masjid soleh tapi ora tau ngaji. Ono kiai kedonyan sithik kiai kok kedonyan kiai apa? Ya kiai menungso kok biasa wae to. Lah sing Cina wong kafir di dunya akeh ora tau dirasani mestine dene riso. Iki piye dunya ning gone wong kafir kok digo kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunya berangel-ngelo wong. Mestinya kan begitu. Tapi ndak gara-gara bisikan setan nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora ono semangat. Karena ndak ada ilmunya. Kenapa enggak ada ilmu? Ini yang saya khawatirkan pada sampean sedanten. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathi Mekah itu sahamnya sama. Diprotes Mbak Umar. Kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathi Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar mulyane indah, ya ben diwales apa swarga. Lah lha apa tak wales ning donya ya padha anggere pegawe iku ya gajine
Ini cara berpikir nubuah. Paham ya cara berpikir nubuah? Nubuah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sama tak bedai. Wong Ansor itu biasanya nulung Nabi apa ditulung Nabi? Gak jawab mawon. Nulung Nabi. Bertahun-tahun nulung Nabi. Dunyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi. Memberi. Disebut Ansoru wa Ansoru Rasuli. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor gak dikasih sama sekali. Ada satu dua, enggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini, ternyata Rasulullah itu tidak adil, kita yang nolong lama enggak diberi, yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Dong, kowe wis biasa dadi pahlawan, yo wis dadi pahlawan terus wae, gampangane ngono. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja, heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi, kemudian bermental tomak, menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi, kemudian menerima. Itu nubuah betul BLSM. Nah cara kowe pikiranem kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran berjuwis, pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nak nulungi suwe untuke bocah kok gobloke ngono. Nubuah iku ora ngono, justru nulung suwe, nulung wae nganti mati ben status penolong Allah dan Rasul. Tapi nek kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti statusmu pentoma Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan Rasul. Kowe seneng dipangkat ngono. Wong Ansor nuwangis pun mboten. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Mung kowe bejo ketemu aku tak didik. Iku kowe mbok mandi mbok ora yo ora roh. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir. Kadang-kadang mbak Allah ora diparingi sugih. Mergo Allah ku seneng roh sujudi. Kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha sugih. Bocah kok gobloke ngono. Wah angel Islamno kuwi angel. Dadi iki Islam sing bener maksudnya. Nah, Islam salah kan wis mulai cilik. Ini penting kalau latih. Wong dilatih pikiran nubuah. Ini kan masyhur. Hadis ini masyhur ya. Namun kalau enggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadira itu kubah. Orang dikumpul kabeh. Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngendikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngendikan begini, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh enggak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, amun dipenggali. Dia mulai wedi. Terus kayak ngomong apa sing nom-nom? Jujur akhirnya. Niku ya Rasulullah, kita bareng model bagi-bagi ini Ansor kok jenengan kalah no. Dengan disikno tiang-tiang Quraisy sing nembe Islam. Terus dari Nabi ini hebat betul Kanjeng Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar mulai, tak kei konto bar mulai, njen butuhe dhuwit bareng tak kei dhuwit. Mulai nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi iku. Kowe iku mulai nggawa aku. Kowe kok mulai nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ayarji'an nasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit mulai tak kei dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe milih digo wedhus kowe nggawa aku. Wah, gue milih jenengan ngomong ngempon kano kabeh Nabi itu. Akhirnya Kanjeng Nabi digawa mulai tiang Ansor moro putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikai dhuwit mulai, dikai wedhus mulai. Lah untuk wedhus kok mulai? Mesti mulai nak bar untuk Kanjeng Nabi. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gede di candalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai dikai mangan. Candaleme kadang ora keduman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai. Dalam awar kiai ini terus untuk ilmu ini untuk mulangi. Mesti ini luwih ri. Ngomong untuk daging lah, kue untuk kiai ini mulang. Ya ku nubuah. Napa? Akhirnya ngacar nuwangis. Rodina ya, mereka Nabi kayak perbandingan. Mereka sausé tak kayak wedhus sapi ku mulai. Kue mulai ku gawa aku moro Medina. Wa tarjiuna antum bi khalikum ma Rasulillah. Nuwangis wong Ansor. Masyhur hadis ini. Ketika orang Ansor nangis, terus Nabi dawuh sing terkenal al-mahya mahyakum wal mamat
mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya war kowe. Terus Nabi kondur teng pundi? Madinah. Wong-wong Mekah wis cuek bantuk sapi wedhus. Wong-wong iku menawa sing terus akhirnya nglahirno wong sing gedeng gitu. Mulane cok kaget. Nah, nek ana wong Mekah ora untuk Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omongno bener. Oh ya bener wong Mekah itu turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi donga Allahumma arhamil ansor wa abna'al ansor wa abna'il ansor. Mulane ra ono wong alim kecuali ono darah Ansori. Mulane disebut Zakaria napa? Al Ansori. Salahuddin Al Ayyubi turunan Abu Ayyub napa Al Ansori. Imam Qurtubi Al Qurtubi Al Ansori. Mergo dekne bangga mbah-mbahe sahabat Ansor. Saiki lha yo wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan teko elek ngono. Itu udah heroik, napa? Aku cara kepengin niru Nabi, gak kuat kula. Mergo umpama aku kuat kowe ora kuat. Sakjane misalnya aku pengen niru Nabi Mustofa misalnya loyal be aku ora ngarata ke apa-apa. Ben terus nulung nganti mati. Problemnya dia nek ora ditulung dia mati. Dadi mestine iku turun pangkat saka nulung kok dadi ditulung. Mulane kudune kiai iku medhiti wong sing sering nulung ben heroik. Terus kudune, tapi kiai zaman akhir penurun Nabi ra pati. Waduh, iku imane pas-pasan. Kene soleh ya pas. Wis padha pas-pasane sumume wong nek bertikai yo males ngekeki. Akhire yo terus produk transaksi ya halus dagang ngono ae dadi. Dadi koyo wong buah kok marung halus. Wis salam tempel 50.000 pai mangan rong piring. Mau marung ya sakmono entae. Mulane jare wong nekani resepsi jare marung apa? Marung halus ya kan. Iku ora marung halus kowe ngekeki 50.000 bareng mangane ra enak, nduk ben padha 50.000. Dadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah. Napa logika napa? Kanjeng Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek Rasul silsilah aku putu si A, putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman, aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ikhlas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa? Ya misalnya bayar roh ngenes lho ya cung aku iku abe Indonesia ngekeki kowe kok amen nuntut entuk iku sanad kondi mesti ngono. Ya, tapi piye zaman akhir? Napa? Mestine itu naif, tapi ya kepiye ke zaman akhir. Tapi kita yang toleransi atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok nuntut. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman apa? Zaman akhir. Tapi harusnya ada seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Itu hebatnya Abu Bakar Umar atau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga jadi Ansorullah wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kifat dunia sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali mereka enggak mau nerima. Mereka ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saya tinggal demi Allah, kok sekarang saya dapatkan lagi. Akhirnya waqfun lillah, sudah itu milik Allah. Orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus belo sinten Kanjeng Nabi. Sausé Fatu Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalik? No dora gelem. Ini harta yang kita tinggal demi Allah, ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Cara kue balik, alhamdulillah. Manjan ora bakat soleh, bakat kapitalis, semua. Wong ora bakat soleh urip. Tapi zaman akhir ngono ku ya pantes. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, kue aja geman nganggo utek khawaris. Utek khawaris itu semua dikonversi mbek materi. Islam suwi kudu entuk akeh, mulang suwi kudu entuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bar mulang ya wis bar mulang ya wis. Panjang rezekiku yo untuk rezeki nek ora ya ora pokoke klate agama iku ikhlas. Ojo transaksi. Jadi ra oleh misalnya dalam konteks ngaji iki PP Mustofa Ruhin luwih suwe ngaji terus luwih berhak untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmah saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendah. Itu ndak bagus dalam hukum heroikmu ya ndak bagus, dalam hukum ansor ya ndak bagus, dalam hukum etika ya ndak bagus.
Mulane wong wakaf iku cara fikih, wakaf maknane mandek. Tarife wakaf seperti qat uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Makanya disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Lha darani wakaf iku wis bentek critane, nah iku wae mbahmu, kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus. Ini yo nak layak. Repot. Cuma yo lumayan tiba sing ambisi sing ora tau wakaf. Tapi yo ana bae pas putune. Saiki babamu bela Indonesia, babahku yo pahlawan. Babam kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbok mergo ikhlas, mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan sih. Rumahmu sing ngusir Londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara mbok ayo joblay piro? Enggak ada 50. 200 lah. Iso ngusir Londo mau wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatih kaya wong 200 tok. Ayo jawab sih, sing ditulis pahlawan nasional piro? Ono 200. Enggak ada. Iso wong 200 sing ngusir Londo ngusir Jepang. Jutaan yang pahlawan. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kan kudu bangga, bang. Ora ditulis kudu bangga. Kemungkinane loro. Nek ora bam pahlawan ikhlas cuma nyen balane Londo. Ya kemungkinane loro iku tok. Tapi nek delok kayak tetep soleh, go jalalan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nanti darah Londo mesti orang ngaji jalalan, yakin ya. Wis ngono ae. Tapi wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur, gak mungkin bae tok sing mboten mungkin. Aku saiki delok wae, misale ditulis pahlawan misale sapa si A, mesti ana pendereke. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setem. Dan itu tidak kalah heroiknya. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kula mawon sing mati, kula sing ngebom, ampun jenengan tokoh teng mriki mawon. Akhire sing iku mau dibom, gak ono catetane. Sing ndelik ditulis. Ayo, mungkin nae. Meskipun dilike ya bener kok nek sing iki mati luweh dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye wae ra ditulis kabeh. Tapi kula elingno, mulane kula suwun kula sering ngandani anak kula Hasan. Meskipun dia anake bapak, nanti kalau gak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal itu ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang. Mulai anak sering dolan yang alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi gak boleh sering-sering. Karena tadi, kadang alumni dadat nyangoni gusi, nak keseringan kok toma. Nak orang sama sekali kok pedot silaturahim. Akhirnya dengan naisan, nak ditekdir dolan ya dolan, nak ora ya ora. Tapi ndak serius, pasti ndak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni, nak ora dolan kok pedot silaturahim. Makanya kayak alim surip alam ya, tekdir ketemu ora ya wis. Makanya jarang bodoh-bodoh orang alim terus majub nung pertemuan ini itu jarang. Saya ini orang kabeh organisasi. Umat sakmene ping piro, wani piro. Itu mbok gedingi iku ajang silaturahim, mbok dukung ajang transaksional. Terus piye Gus? Wis ora usah kita meneng ae susah apa? Wong kowe ora ono wong kepengin tok roh komentarmu kok kowe. Komentar. Kan enggak ada orang nunggu komentar Anda, kenapa Anda? Enggak. Tapi yang jelas kalau suwun, nak sing biasa pahlawan ya pahlawan wae, nak biasa heroik yo heroik wae. Iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi, jaluke ku dhuwit, hubungane mbek aku kepengin entuk unta ya tak kei unta. Buktine nak kepingine unta, bar tak kei unta iku muleh. Umpama kepingine aku, tak kei unta boten ben awor jenengan kok mbah kei. Ora kan berarti kei unta muleh. Turun ya Rasulullah muleh. Dikei wedhus, turun ya Rasulullah muleh. Umpama kepingine aku ora aku, berarti kei wedhus. Muleh. Sakira wong Ansor nangis. Iku kula sing mana dawuh Nabi amatardona ayarji anna sufisyati warjair wa atarjiuna antum bi rasulillah. Kowe apa ora rido wong-wong bar entuk wedhus entuk sapi muleh, kowe muleh nggawa aku.